Wes yo, kita buntel-buntel. Ini kita mau mubeng dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, siang-siang iki wis rampungan ya. Saya mau bikin cemilan, ada bahan. Dan ini mau saya bikin makanan. Wes yuk ikuti apa yang mau saya bikin hari ini ya. Teman-teman, ini di sini saya siapkan singkong sangatlah besar ya. Sak kempole bocah ini. Sak pupu gede. Kisah uwet ya teman-teman, karena tadi tuh blempangan apa rungkat tak jabut, tapi nggak semua tak ambil ya, jek separuh nenggongan tanah. Dan ini punya pisang juga, pisang panjang itu udah kematangan, tak iris-iris, kelapa muda. Wes kita bikin lemet gula merah ya teman-teman, nanti tak campurin juga gula putih. Wes ini dadekne panganan pasti semua suka ya. Oke, ini saya bikin dulu, tak parut dhisik nggo mesin. Jangan sakmene gede nih ya, sak lenganku. Kalau nggak diakal dibikin lemet kayak gini, kalau cuman digoreng itu kayaknya nganu ya ganyong no, ora glempok kayak nih. Wes pinter-pinter ae dhewe didadekne panganan. Bumbu-bumbunya gula putih, gula merah, ada tambahan juga tepung aci ya, tapioka, dan juga garam, vanili. Wes klopo parut iki enom, enak tenan iki kok. Wes tak ublek-ublek dhisik ya teman-teman, biar jadi makanan. Iki kayaknya jadi banyak ya. Nanti insya Allah tak bagi-bagi lingkunganku terdekat. Udah melok ngerasa nih, aku pas gawe panganan ini. Oke, ini siap membungkus ya. Wes tak cepat nih dandange. Nek wis mateng langsung ider. Nah teman-teman, ini udah selesai bungkusnya, jadi sak dandang full ya. Terus engko dibagi sak dadine. Sudah mateng. Yuna. Ayo kita ider panganan kue iki. Ini yang penting yang di rumah tak ambilin dulu. Ider mau kemana? Ayo nggone tangga-tangga. Kasihin bapak ke belakang. Teman-teman iki tak njajal karo ngedemne ya. Engko saka mider kan garek mam. Kayak apa isinya? Wow, isinya seperti ini ya teman-teman. Mantul, rasa gula merah. Wes yo, kita buntel-buntel. Iki aku ngengeh sakmene iki nggo batihku. Engko isarne karo Mbak Nung. Dan ini saya bagikan untuk yang deket-deket aja. Wes yuk ikuti videonya. Titik-titik penting dong rasane ya. Soalnya kalau tak ajak ke sini nggak mungkin pada mau ya, orang mesti soalnya pada repot sendiri-sendiri. Wes yuk ikuti ya teman-teman, nyari Yuna tak jak baturi, cariin tuh mau mandi ya wes cuantik. Dan ini kita mau mubeng dulu, mubeng. Sendal mama ini. Kok Yuna sing bagiin ya. Wes yuk ikuti terus videonya. Kono di sana. Kono loh, boleh buat demon itu loh. Enak enggak? Kue ngono. Aku lek kue ra payu. Mbak Mun. Kue. Aku kuenya, berarti. Ya. Gila tak buntel. Makasih. Sama-sama, titik-titik ben ngrasakne. Yuk Rano ya. Ngene Mbah Parmi. Yuna bakul kue ora banter, ora rungu doan. Ngider. Kue. Lek kena kuwi lho, kena naik lagi lho. Kena naik lah, kon juga sitok. Kon juga sak buntel. Gawe lemet, Mbah.
Lemet. Nggih. Nggo anu, Mbah, nggo kegiatan. Sik ana nggone Mbak Ines. Mbak Ines. Lingkungan kami tuh ini ya, yang ditempatin tuh selang-seling iki Kulon Kupas iki nggak ditempatin. Ngene ijah bareng gone Kulon Kupas iki ijah. Terus depannya kosong lagi. Oke, mah kosong ya deket saya tuh. Kene, Dok. Lihat kene, Dok. Bakule meneng era toto. Kono nek wis teko nggon ngarepan. Iki kosong ora dinggoni. Ya ndang bakulan kok. Melase. Kuwe jarene Mbak Ica ngandi. Kene. Ya Allah, panas panas bakul kue. Dah, nyajah tak kai dah. Nggak lemet lo. Bakulan kue. Jigo ase tak. Tak dem-dem nih iki. Iya, matur nuwun. Lemet boten Mbak Siti. Iya. Ya lanjut kono ngene Mbak Dini bakat. Masih dom-dom iki. Bene. Matur nuwun. Ayo. Kowe iki gak krungu Mbak Siti. Heeh. Yuk jalan lagi. Yuk bakule kue arek midit kene Mbah Akat nih Mbah Wek. Enek ora ya Mbah Tuwek ya? Gini. Bakat. Koyo suarane mburi. Turu apa ya? Oh, lawangnya buka ayo. Suaranya kayak Kene suaranya. Assalamualaikum. Kue. Mangga, mendek tunggal. Kangen di. Aku sing gawe aku. Kula sing damel Mang Maem. Lemet. Matur nuwun. Nggih, enggak. Kono nggone Mbok De. Bakat bingung nek cak omong. Omahe kosong kene ya depan situ ya. Iki melencong ngene Mbak di sini. Kue. Bakul kue anyaran. Ada ayo lho apa Mbak Siti? Kan lemak lho. Oh, alah gowo lemet Mbak Siti. Ya Allah. Tapi nek bareng Mbak Siti. Hah? Siti aku Yo wis ketimak wis. Tapi Siti bisa. Ya wis kan alis iki. Ben di mana? Di mana bareng kene lho. Ya boten ngono. heeh. Anak-anak udah cantik. Masyaallah. Lah kok Takon maam karo gendok iki lho. Dadi mam sam. ya wis ngene iki. Lis, Mam. iki lho Lis. Ya Tangan-tangan. Sampeyan sing matur, Mak. Oh, kayak mateng. Apa rawane tak separuh. Wala. Lah terus dia mateng. Ngegerak sekaitan kan sekak kene jadi saiki. Mau? Ya Rizah, Mbak Mun ya Mbak Karmi. Lah nek tak celuki kon Dorona jelas urung tentu do gelem. Nggih. Coba tinggal to. Heeh, tak ejak. Udah dadi mam ndak? Ya sing cantik. Amune padha lho. Kembar. Ya Allah, nek kembar to, Nduk. Kowe ra sing jambon, Nduk. Dalis. Dadi mam, Nduk, Lis. Lah mak mentang. Kurang legi apa ya? Lagi
Rumah saku dikake matur nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kulo tunggal iki. Heeh. Oh iya. Ngepasti ki mau lis terus sitok lis. Awakmu ki mau bagian jan. Tenan iki. Aja rebutan. Sesuk gawene sesuk. Mbak kok aku jalan blimbinge ya, Mbak. Iya me lho nek Jek. Iki pas ngelih-ngelih nak. Nanti keju. Ya pada-pada balik aku. Sama-sama. Oh ya teman-teman, ini saya tutup dulu videonya. Iki wis sandu-mandu. Sudah seneng. Sayangnya enggak banyak ya. Nganu gawene mau jadukno gawe sing akeh ben marem. Laris manis. Laris manis. Kan Dok dikai pelem, Dok. Karena alhamdulillah jarene Yuna. Makasih, Mbah, ngono. Ye, dapat rezeki. Alhamdulillah jare Yuna. Delok Dok mateng, Dok. Ceblokan paling. Wis ya kalau Mbak Ijah dagang anu apa jenenge? Dolanan layangan. Kayak cah cilik. Tapi apik bentuke. Biasane gawene ra ngono kuwi. Apa iso mabur wi? Bar manjer. Oh. Sekilan bungkus Jabang bayi. Heeh. Yo ngantek nganu do gua krecah jambu. Iya. Alhamdulillah. Ya sesuk nek wis mateng. Wis kayak ngaji ya, Nduk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi orang-orang udah pada ngicip, saya malah belum ya. Empuk. Ada pisangnya mantap. Enak. Besok-besok lagi kalau bikin yang lebih banyak lagi ya teman-teman. Soalnya ini mau aslinya tak kayaknya kiwa tengen tok lah. Ternyata nggak penak lah kita ndom roto tadi kur setitik-setitik. Yang penting keratan ya. Wes yuk iki langsung nih Mbak Nung. Oke, nyampe rumah Mbak Nung kayak niki wong ora enak iki tutupan. Jana. Dor. Nggak ada ya orangnya. Iki untuk ater-ateran juga cuman dicantol nih ya. Tak cantol nih kene yo an. Ngomongnya bingung ora iki panganan teng cerwantol. Mbak Nong lagi nggak ada ya teman-teman nih, saya mau ke rumah besar nih sambil belanja. Bagianmu. Kue saiki iki yo Bran. Kene nggon wong neh. Panganan karo wong-wong kuwi saiki arep belanja. Wes ya teman-teman, iki Tony Sarniar belanja, tak tutup dhisik ya videone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak dek klenyep-klenyep nek gur setitike enak. Kurang sesuk gawe neh. Lah wong iki buntel godhong enake ya. Kayak klopot tok 6, klopot 6. Klenyep-klenyep empuk. Iki gedangnya yaci. Enek gedang anu, gedang dawa dadi rada enek kecut-kecute.